Yuris. Lagunya apa mau Mas? Nemen ya? Iya satu tembang ada nemen yo. Permintaan Yo. dari siapa Mas? Keluarga besar Mbah Reso. Sebelah mana? Yo Mas Iyong. Mas Iya yang mana Mas Iya? Mas Untung. Mas Jalari. Kowe ngerti tresnoku nomor siji. Penak elemu lencani janji. Kowe teko ngarani. Usahaku wis kurang, kematiku wis popoan. Pas aku dolan sepo ketemu kowe ning dalan, kowe konangan ngomong jalomu piye tak purutane tak usahane aku ra masalah yen tak berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge Yo. Pasukannya mana Mas? Yang punya lagu Mas Santo. Yang punya lagu yang mana? Berdua ya. Nemen ya. Keluarga besar Mbah Reso monggo.